Dah, alamnya poso berang panas-panas ini ngaret. Tapi sudah kena cek kompromi boyo poso pisan. Ini arek kok tak iso landep kok cangkeme tanggoku no. Nah, beda lokasi ya. Nggak suka sing rada lemu-lemu. Meh nini, aku melu. Kue kok melu aku dhewe yo ngelu kok. Kue kok layangan ya melu angin. Lah iya. Lalu tuku asek. Gitu deh. Kue cah cilik kok perintah wong tua kakak. Zaman sekarang yang punya uang yang berkuasa bos. Lah aku isin raka wong tua poso-poso kok kon tuku es. Saya belum poso perasa sehat ya. Tapi hongke nanti akan mulai sehat. Kau yang bayar ukun bayang. Lah pormang samu aku kedian ka. Asyik itu yang enggak kok. Kampangan gaya yang nak duit yang wush. Opus kok gondal gendul rasane ki. Lah iya kok bolong sakmene ambane. Pantes wae kok nak dienggo semriwing meni. Ki kudu ndang dijahit. Nek ora dijahit yo ndoke brojoli. Lah iya. Neng omah anane klumpruk toke. Pak opo-opo wis angel kabeh. Pemeneh ketambahan bedias go sairi kae. Ngono yo juga kayak gaweane kene kok angel eram. Bener tak merantau ya aku. Menawa ono rezekine ngono. Muga-muga beli gawe modal. Ron, mari Iya. di kowe kok sandanganmu digowoni kabeh ngono. Pak lungo aku ri. Melu ngendi? Wes kowe ra perlu ngerti ri. Aku meh lungo ndi. Penting yang Pak minggat kok kampung iki aku. Sing sabar, Ron. Saiki bulan poso. Tarik nafas, tahan, oke. Tarik nafas, tahan. Sik tak nutup lama sik, Ron. Kowe jan iki nek ana masalah mbek aku kondo, Ron. Dhewe iki lek kanca cilik. Kowe eling pas jaman sekolah, katokmu suwek mergo dibully bocah-bocah sak kelas. Kowe sing nyuweki sapa? Yo aku. Terus pas kowe sunat nganti manemu abu, nangis kejer. Kowe sing aku sapa? Yo aku, mergo tak sentik. Terus pas adus ning kali, katokmu ilang. Kowe bali tekan omah kisinan.
Kuwi sing ngilangke sapa? Ya aku. Mosok kowe kok ya ora gelem cerita mbek aku nek ana masalah. Jancuk iki ri. Wetno ngercos weno. Mandi kecirit aku. Gilane cirit. Oh, jebul ki jenenge aku kesenangan biyen iki kowe. Kowe iki jenenge dikonco kentel, tapi konco gatel kuwi. Kowe sabar-sabar, Ron. Kowe jane ana masalah apa? Keluargamu ana sing kepaten. Rak, Bar diputuske yangmu. rak, Lah nopo? Ora oleh THR, ora, ditagih pinjol. ora ri. Lah terus apa kok ora kabeh iki? Wes, kowe ora perlu ngerti masalahku apa. Sing penting aku tak lunga saka omah iki. Aja ngono to, Ron. Aku wong pertama sing paling sedih nak kelangan kowe. Alah, raimu riri. Kakean drama uripmu ki. Wah, aneh ya. Assalamualaikum, kenangan yang masih tersimpan. Waalaikumsalam, nopo Mas? Opo yo sampean ki ben ora kelingan dik jamane dhewe pacaran. Wis rasane donya ngene awake dhewe. Rasa dieling-eling Mas, dalan uripe dhewe iki wis beda. Senajan dalan uripe dhewe wis beda, ning rasa tresnaku ning awakmu sing padha, Dik. Allah rasa ngono Mas, ngono anakku krungu ndak isin aku malahan. Lha ndi anakmu ora ana ning omah kok. Dolan po. Ngene Dik Anis. Sama kan biyen wis tak kandhani, golek bojo sing tresna apa none kaya aku iki. Lah piye Mas, sekarang durung jodone kok. Biyen wong tuwamu wae nolak aku mergo aku kere. Lah saiki, Wis kere. heleh karang sampean rak gelem nyambut gawe kok ya pantes wae wong tuwaku rak gelem restui. Lah yo Dik, apa sampean ku ora pengen golek kereta anyar kanggo Arka. Yo pengen, Nah, aku wis siap, bersedia, siap mulai. kaya meh balapan wae. Ya aku pengen, tapi ora karo sampean juga. Lho, lah nopo Dik? Lah kodrate wong lanang iki lah ya menafkahi sih Mas. Sampean wira kerja, aku meh mbok pakane apa suket. Wong sampean penggaweane mau ngaret toke. Lah iya. Bu, yang pasti kayak itu bajunya itu udah jelek. Ibu durung duit kan, nanti ya nek ibu gajian tak beliin ya. Oke. Teng, bu. Ora ka. Wes ono tak cilik lebuse. Deh, sing ngajari sapa? Saya ngajarin garing, Bu. Oh, lah bocah. Lah kowe mau saya tak maksud Dik. Nah sampean rabi ya aku kan bos kebutuhane sampean, kebutuhane Arka iso tak cukupi aku. Halah sampean pinter ngerayu Mas. Lah iya, pemeneh saiki wis ngepet bodo Dik. Kebutuhane sampean yo akeh. Lah iya ra Mas, lah piye sampean belum ngewahi kebutuhanku akeh lho Mas. Kanggo sampean ki opo sing ora? Aja meneh kok kebutuhanmu. Tak sampean karo aku, masa depanmu tak tatake. Ngapusi. Wes Dik, sampean tenang wae. Wong masalah duwe tak urusannya aku. Saiki aku tak lunga dhisik. Wong lanang sing cekal kan omongane. Jane dome iki bolong apa ora sih kok? Ora iso dileboni ngene iki. Wah, iki apa mripatku sih rak weruh. Mosok iki. Jel tak nggo kacamata ah. Lho kok tambah rak weruh iki? Apa iki kocone sing kotor apa piye iki? Ah, ora usah sing ngene wae. Wah, lek kuntek iki nggo opo kae? Wong opo sih wong e? Paranane. Nggo opo ya, Tet? Iki ndunduk nganu meh ndundome sempak iki reng mlebokke rak mlebu-mlebu kok. Sempak bodolan kok ono kok sik didondomi buak opo piye? Oh, bodol-bodol ngene iki akeh kenangane reng. Kenangan tai opo?
ngerasa ngecek kowe reng. Iki bodol-bodol ngene iki sempak legendaris. Ke zaman aku sunat nak aweh dokter langsung reng. Oh, lelai. Jamane sunat kok sidupeni. Dobong tuku anyar meneh. Iki rak pantes dobong reng. Misal wis ora tak nggo, iki pantesnya di museum ke. Apa? Lah yo cocok karo wonge mesuman ngocokan sisan. Lah lijo museum deg ora mesum. Yo Tet, yo wis to ndang didodomi malah curhat ya. Makane ora usah ganggu konsentrasi kowe iki. Aku angel men to. Lah yo, wit mau kok ora mlebu-mlebu. Mbok dilat, lak dimut. Yo jane yo meh tak mut rengket mau iki. Tapi yo kuwi wedi nak poso kebatal. Yo ora kudu dimut, mbok didoni apa piye? Oh, ngono yo. Cok, malah didok kene raiku. Ngapurane, Deng. Salahmu ngakon ngidoni. Ambune kaya batang tikus. Lah itu mah diprono lah iso si Tet. Ngopo mbok didok kene raiku? Lah salahmu. Ana wong idu kok yo ning ngarepan kowe. Oh, pancen bencoleng siji ketrok. Wes saiki tak kayaran, siap ra we. Siap. Kudu fokus yo. Yo, Oke. oke. Yo, maju. Hup. Maju sithik. Kiri. Puter balik. Malah kan muter bisa. Ayo, angkat sithik. Angkat. Mundur. Maju. Mundur. Kanan. Kiri. Angkat. Hup, tahan. Medun sithik. Lebok. Iya, mlebu. Lah, ket mau lek kontet. Lah, ngene rakyat mau reng. Reng, wis poro ki abot ki lho. Loh, ngopo kowe, Ying? Pitok diangkat-angkat kaya wong keclok we. Lah aku wis mau sing arahan aku kon maju, mundur, kanan, kiri diangkat tahan. Keproke dias musisan nih kopite. Lah iki wong nak ngele iki marai kecelok ngene iki. Lah iya. Celok. Ono perlu apa lek yang tak tekan kene iki sampean? Yo ngene, Reng. Ini kan wis pertengahan poso. Kowe yo ora pengen lambi anyar. Yo pengen ra lek to, Yeng. Yo tuku, ngono kok bingung. Yo aslinya pengen tuku, tapi duit kondi aku ora duwe apa-apa kok. Dan aku piye lek kontet? Pengen ganti lambi anyar ora? Kelambi awet enom tekan tuwa kok sik utuh terus. Mbok ganti. Ora, wis kadung nyaman kok. Lah nak misale tak kae lambi anyar gelem lek. Lah lijo. Lah nak kuwi yo ora nolak aku ye. Lah, padune rak kuat tuku kok pekan alasan wis nyaman bareng. Ora alasan, Dreng. Lah piye wong meh dikae kok ra apik nolak rezeki. Bener ora, Yeng? Bener, pancen apik nolak rezeki. Tapi kan aku muni misale lho lek ora tak kae temenan. Paham. Wis lek sampean ki rene intine pangaki kabar apa? THR. Lah lijo malah ngajak mokel kowe, Yeng. Lah seneng ngajak mokel ki yo sapa? Lah kowe entes ki ngomong THR sih. Lah pura ki padha karo teh. Nak diombe mbatalke poso. Wong tuwa kurang pengalaman. THR yo ora ngerti. Jelas keren THR ki apa? Ngene lek konten. Jadi maksud lek to iki, THR ki singkatane Teh Hari Ramadan. Lah engko sore lek to Pak ngajak aku golek bukonan, golek teh. Paham? Bener lek to, Yeng. Wis wong loro ki pancen pekok kabeh. THR kuwi singkatane tunjangan hari raya. Lah iki aku krungu kabar jare kok Pak RT arep bagi-bagi THR. Makanya aku rene ngejek sampean rono iki Pak RT bareng-bareng jero THR. Jelas. Oh ngono toh. Mbok yo ngomong ket mau, Yeng. Ben jelas. Lah piye? Arep do pengen njaluk bagian THR ora? Ayo lek to Yeng, aku melu awakmu ya.
Yo, lek kontet ke malu pura. Ora, ndak ngetok-ngetoki nak kere weh. Lho jare rapi nolak rezeki. Wes ayo gerek melu kok angel temen tuwa. Ah, ayo. Ayo. Yo wis nak maksa. Males. Oh, yo. Aku lali runggo sempak pantes ora penak meneh. Ayo, Leng. Aring. Lah lijo, malah aku ditinggal. Woi, enteni. Kowe pengen ngerti masalah berat iki apa? Ya apa? Yakin pengen ngerti kowe? Iya apa, Ron? Masalah berat iki ndek kanca kaya kowe kuwi. Onone numpang ngrepoti, badok turu, rasane nyawang remu pengen tak edoni. Belum ngono ya aku, Ron. Wes aja nangis. Penting jogonen kesehatanmu. Aku titip omah iki jogonen sing apik ben iso berani kowe turu. Wes yo tak tinggal ya. Ron, sangune Ron. Ngopo sih nangis we? Sangune Ron. Wes ora usah mikir ke sangguku apa. Aku wis cukup bekalku akeh. Maksudku sanggu aku, Ron. Nak kowe lunga, manganku melu sapa? Wasem caki. Pak ditinggal wes cek ngrepoti koncone. Pantes sih Pak megah ngopeni kowe. Wes, nyah ki. Kowe memang kanca terbaikku, Ron. Ron, ojo tinggalke aku, Ron. Ron. Apa siri Pak lunga dembedeli no? Wes siri, aku ki wis peteng. Tekadku wis bulat. Aku kudu merantau kiri. Cono ngono ri kok. Dua dek niki ambu apa ki? Tai ki. Apa sih? Ambu tai ri. Kok iso patoke ambu tai kok ngono ki. Oh, Ron. Yang berayu sobat aku tarik tarik tua anggot tak mau lapor tua kondisi lagi kacau tua yang ini baru biang tua aja madang hancur stop sudah jangan kau aduh kau bukannya kidona terus ke maksisa main catur. Mulai biang mah pra. Ya, kayak neng warung. Warung. Mm. Walah. Ah, tantenane kene weh karo turunan. Sekarang alame poso. Problem tok ngene. Lah apa cukup ge mangan aku sedina iki. Tak pangan tok ya wis entek. Lah lijo. Ora kangen Pak barang kele. Ayo ndang beli. Ah, Bas. Aku rak betah urip ning omah, Pak. Bedino ana dipaidu, dibanding-bandingke anake tanggane. Ngono terus. Ya wis sepurane le, Pak ngaku salah. Wis ayo ndang beli. Saiki sampean sadar, ngesuk yo balik neh ngono. Wis apal aku Pak urip uteke sampean. Wis ndang beli. Pak wis masak lawu enak. Kok tak kei duit, tetep ora, Pak. Aku pengen buktike ning sampean, nah aku iso sukses tanpa bantuanmu, Pak. Apa sih donge jen kemprusuk menino? Mas Biron, ki aku sik bagi-bagi duit THR. Aduh matur suwun. Piye, pengen manut Pak ora? Ora. Nah, tak meneh. Piye, pengen manut Pak ora? Loh. Beli kok Pak duit akeh meneh. Lumayan di. Tetep ora, harga diriku jatuh nak aku berubah pikiran. Lah lijo, ya wis nak ngono. Wes matur nuwun ki ya. Ya wis tak langsung sik aku ya, tak pamit. Assalamualaikum. Duit tak ketok-ketokan kok malah digondol mlayu saya. Pak, jane iki aneh sampean aku po biron kok malah koyo biron iki. Lumayan ki, ilang 20.000 berarti 150. Ketok ki ongkos ki. Ron, duit mau si ono, Pra.
Ono ki lha piye? Enak-enakan kok an dimbuat dhewe. Asem, tak kira tenanan ra kok. Kadung seneng men aku. Walah. Rak setobati aku. Kaposan lek kuntet jebule kok. Malah turu saiki. Wis mau ninggal aku. Saiki malah ninggal turu. Yeng, tanging. Lek kuntet. Jare mengate THR malah batang ning kene. Wah, lah ngantuk meneh aku kok lek. Lah gereng barang nih ndi yang mau kok wong loro sih. Alah, gereng ki wonge rak pakem kok. Mau nih dalan potokan ceweke malah melu ceweke kae dolan. Pas le bocah nah wis urusan karo selakangan lali karo kekancan kok. Oh, jebul gereng kok koyo ngono kelakuane. Lah iya. Lah saiki iki sidone piye THR? Nganu le. Piye yo? Nganu. Piye yo? Piye kok pitik. Wis, kowe menengo. Ngene le, intine THR ki iso cair. Tapi syaratnya kudu ono pajeke. Lah lijo, pajak apa meneh, Ying? Ya sampean ngerti dhewe sudah ke PRT. Kabeh mesti ono pajeke. Intine ya sampean gelem ora tampa THR, ora gelem gak apa-apa. Yo gelem. Piye yo? Jane aku yo gelem tampa THR. Tapi lah kuwi ora pajeke barang. Ya piye gelem ora lek kuntet. Yes. Ya iki sakmene iki. Sakmene tok. Wis sarusisan kuwi. Allah ngertinan meniku Ying. Sugih. Nah. Wis Kurang iki. wis entek-entekan ragat aku kuwi, Ying. Wis apa wis? Mayan kena nyandangi Anis. Piye? Tak piye lek piye kok pitik kowe iki. Wis menengo, keok tok. Kak, tak tumbas es krimnya kak. Baik, ujug dicinta ulang pun tiba. Piye ki kok rame-rame ning omahku ana apa? Jadi ngantri THR Mbak Ani. Oh alah wis disiapke karo Mas Toyeng to. Iki ngene dek ane sesuai kesepakatan yang awal tak omongke mau daerah. Yo. Aku sone bantu awakmu sak meneh kok Matur suwun ya Mas. yo. Lagi misi maksudnya yang jelas ke. Masa aku jelaske lek kuntet. Ngene lho lek kuntet, mau ki Mas Toyeng rene jare ame nyukupi sandang panganku. Lah mergo dhek rak gabeg duit, makane dhek njaluk bantuane sampean. Loh, berarti tunjangan THR ora ono ki. Yo Ya, ora ono ra lek. Lek. Pancen plutak kowe Ying. Rasa dolene, Bo. Langsung aku ngomong kowe, Bo. Duit lo. Habis itu Terus iki IKT kok kan. Ini perhatian sik iki. Rekene. Tunggu terus pancet awakmu. Tahu ya tekan gigi kok malahan. Gigi. Ah, ceritane dhewe wis didowi. Lha dene ngono sik. Waalaikumsalam, piye Mas? Reng, wis punggung abot iki lho. Loh, Apa kowe Ying? kowe tok ngomong bener aku kok. Beleni. Iki salah.